ngehujat. Apa nih pergi? Emang harus dihujat aja sih sebenarnya. Emang sumpah. Emang Reva tuh nggak tahu diri, Mami, pemirsa. Dulu Om Ina. Sumpah, wah ayu bape. Nunggu XR. Oh, gue gini sama. Iya. Ini sebosen di HP. Oh enggak, maksudnya gini pemirsa. Dene pancen jujur dene enggak pernah dolani aku sama sekali. Tahu yo. Enggak, dene sing digudak mau itu nyanyi toh. Dan dene nek bisa nek butuh aku kan promosikan dene lagi reme. Heeh, dan mesti ngomongnya selalu apa? Apa? Gawe pesenan, ada pesenan, ada pesenan, ada pesenan. Padahal lu kadang yo guru merem yo ning omah yo. Tang ini kawan pemirsa. Mesti kok nek butuh aku dene rene guru produk akeh tapi gua mulai neh. Itu kelakuan Reva jadi aja enggak apa-apa. Wah, kan. Kene sapa? Enggak. Kene sapa sapa? Pembuatan sakit bedake menung sama nek tuku cantolan sing ning motor sing ning kene mang ning di nek tuku sing iso nggo HP nungki lho. Mboten ngerti sih Bu bapake kula sing masang. Tekono delok bintang enek. Apa ya, Bu? Kuwi lho holder HP ning motor. Bu eh HP piye? Ada daftar ojek online lho ya malan. Aja ngono aku mau padak nojo. Kuwi ngene pamane aku kan sepeda motoran pintar lho. Iksa dinggo ngeplak. Gak. Mah, kayak setuju aku. Tak jabut malahan sama motor-motore. Mah aku. Iya, tak kon masang. Gak mah, tak jabut sama motor-motore. Lah yo Mbak yo. Lah terus orang ngono ne, desa tuwong. Bahaya, Bu. Hmm. Ngono ya. Kecuali nek tren ning desa ne tok, mau ape muter-muter ning desa ene ning ngene kok ning ngene dalan mah aku. Oh, Bu, ini. Kok usah aneh-aneh, Mbok. Jenengan kon iki lho. Bismillah. Oh, orang pokoknya tahu mbah, ini pokoknya tahu mbah Mas Sam kan langsung komplain. Kayak aku cuci pemirsa, kena bilo. Orang tak beli sana lah. Wong pancen dene gak tau dolani aku baju. Astagfirullahalazim. Masyaallah. Masyaallah. Sangat sibuk. Sing asli pesenane mau 20.000 ngono oleh gedhu iki mulai esuk ate anu bahane dilalekno. Ora koyo kain. Aku iki kan didolani terus ya Bu. Gelem Bu nginep kene. Saiki kita emoh level. Niku. Oh, duren. Mbok iki ora ndek konten sian mobil. Sian mobil. Perkarane sedina mau wendung ora iso ning ndi-ndi. Om toyo kena musibah, parine ambruk. Perkara banjir mesti. Gak roh om mandi malah yuk. Sak kedok sing ngarepan iki banjir kabeh. Berarti banjir gede to. Banjir gede apa nih? Oh, gak, Mbak. Pas mbek dia ning gone kene, angin biyer. Nah, pas kuwi. Iya, bener. Kuwi Mbak Ida sesuk nek nono dulu. Rong kedok ketok e, Mbak. Mulai ket ngarepe apa lek waluyo? Rah, lek waluyo kuwi sampe sak lapangan ngono, Mak. Piyuk kabeh wis. Iku padahal sak urung-urunge gak pernah. Gak pernah, Dok. Kuwi angin sangen banter e, Mbak. Nggone om kaya yo yo. Lek rapa mbok bubuk. Kayla, Mbak Ida yang ngomong nih Mak, Mak anginnya banter, terus banter tuh nano. Anginnya banter, ambiok Mak, biok. Mak aku naleni Siti mau nyes mege dan ya aku naleni sama. Guys, sajalah lingkup kalian seorang mam dong mam, guys jaga kesehatan semuanya. Assalamualaikum dari. Eh, cuci apa? Cuci apa? Cuci itu tuh sepeda apa? Syukur. Syukur. Di keluarga kita itu menyoteng sudah biasa, tidak usah diperlukan. Yang penting ojo lali menghujat Repa ya guys. Selalu ya. Gak ngesak nanti. Karena ini buah hujat kok aku buahnya orang diternak. Lebih dini ini bim serat keperinnya bo. Aku kira ini aku bingung. Apa? Maksudnya kan beda sih kan ngontannya Mbak Palupi, Mbak Jess. Ih, bingung apa? Gede-gede ngono kan aku cek no lab. Aku ini yo nek ngobrol be kita yo selalu nyambung ya. Wah, sampe gelem.
So posonan iki lho rene terus aku. Kan posonan kan bisnisnya kan penyambung Mbak Indah. Pantes. Alhamdulillah kok bolone dipromosi alhamdulillah. Tapi aku ini, Bu. Jadi aku mulai nih, Bu. Iki kita ditunggu launchingnya Repa S. Rahasia di Repa. Jadi mulai aku mau tiga siji produk seadar ke Roland. Gila mbak kui belan. Mbak kui yang kosa kayak ipo. Aku kejek kurang perhatian dia mbak. Emang awak. Haa. Jadi gak oleh nyokot yang atas-atas. Bukan gue mulai neng. Gue bela Repa. Soalnya ben tak terno. Soalnya ben tak terno. Soalnya senen. Lah iya. Kok ngoreh bae yo, berbeda diujane. Enggak pernah sama Bu Yuni. Hei. Aku turu cerita-cerita boe. Apa? Apa turu cerita-cerita boe? Aku kejek gusel mbok boe. Langsung mangkel aku. Enggak pernah sekarang satu rumah. Jare boe dengi ngomong nek kowe gak turu ning omah, turu ning salwa. Ya apa kuwi sedina soalnya aku tuangi jam 3. Terus sama semua. Enggak ada rasa apa beda-beda nih. Yo ngono kuwi. Kayak sing tau tak tukokne yo men rasane. Untuk konten to nduk kene metu untuk konten. Kok bingung gak konten apa? Mbok yo wis loro, Mbak. Sedino mendung aku ngono. Cuma langsung budal ku aku njero. Aku ora ngupload ora ngupload. Mbok wis upload? Yo upload. Sing tau kuwi. Itu enak sebenarnya. Ya wis. Mang wis tak nuni wis tak. Aku yo 3, aku mangi nek terakhir. Aku loro. Apa? Ceritakno mbek Pal. Apa, Mbak? Apa iki? Kan aku upload. Oh, yo upload. Kenapa? Kan nenek iku lah, ternyata iki dia mung telepon Lina. Iku ki pas Lina mateni telepon, ternyata nomor iki ke-shoot. Lah aku ki gak ngeh yo, Nan. Dadak mah nomere kuwi. Nomere Lina kuwi di WA-ne mbek wong-wong ngono. Terus kan niku kan napa nguploade kan duwangu to, Bu? Heeh. Jam pinten jam tunggal sampe upload siji nduk tak critani yo. Ya Allah mbok atik ora munggah-munggah ki piye. Sampe berarti. Iya. Wifi nek terang bosok. Wifi tok iki gak wifi. Sinyal barenge. Bosok kan iki sore. Gimana tenan kok? Kelawan ta, Bu? Lah niku sawi. Niku terus ngedit videone kuwi mau ta? Videone diedit tapi dibuang mau 3 detik tapi dibuang. Kleru. Sing liyane malah ilang kabeh sing ke-upload malah 3 detik kuwi sing WA-ne kuwi mau. Allah ya. Sing ngene sing gak apa-apa. Sing nonton kok 20.000. 20.000 padahal jam iku lagi 27 menit iki mau tak delok. Lah nggih pun 20.000 lah. Niki nggih pun nah ngupload ulang meleh. Habar-habar. Niki nggih sering ke-upload nian. Iki jek nunggak pirang konten berarti. Berarti Tadi terus dino iki ruwet, Mbak. Aku yo. Sawah tak kon nyoting ke slomo. Ke slomo yo kan. Ya Allah, ya Allah. Aku malah kumpul yo. Tenan. Dino iki gak ogah mau Mbak Indah tak dan tim. Aku yo ruwet mbek Salwa. Patar-patiran ning sawah. Mbak, iya cuma tapi kan gondo no, Mbak. Aku ki gak roh kuwi tak apa derek suwi-suwi menau yo tak delok. Ke slomo tak semisal gak ngerti nek kuwi nek slomo ora kate render terus iki. Iya, suwi pol. Iya. Makane kuwi tak cek mang trae yo, Mbak, 5 menit. Terus aku nge-shoot video ulang. Iya, gak iso diedit saiki aku diwarai Mbak Indah. Lewat aplikasi dhewe iso. Oh, iso to? Iso. Langsung iPhone anan. Iso. Ditunggu iki ayo sing anu lho wis canggih kok. Heeh, mantap. Lah iya koyo ngono maksude yo wis apa nih pak, aku gak roh pak, nek aku gak pak Lupi, apa mbak Mbak Jess, apa mbak Enisa, apa mbak Sopo, ayo pak apa masak-masak, yuk mesti, udah nenek, ayo coba halangannya wonten mawon tuh padahal ini di-prepare mbak, di-prepare hati-hati ini yuk mbak pak, apa di gowo ya caranya menerapkan, tapi nenek sih ngeran wonten mawon tuh, sing keri lah pak mana sing udan lah, sing gledek lah, sing malah lagi mau mas, akeh loh bang, kontennya pira juga lagi? Papat. Telu sing gak upload lagi setengah papat. Wis setengah papat kapot malah salah sisan. Udah hapus. Aku sore iki wis gagal nek menurutku. Iya. Hari itu panjang. Kudune iki yo nek awak dhewe wis nyemplung niki kudu siap jan iki esok. Esok enak tontonan awan sore. Lah yo marah yo piye yo kene nek esok kan babu yo nek esok marah kerjaane babu. Santai ning babu. Yo tunggu awan.
Bu, iki anu bu sekolah. Lah iya, kok sekolah ati men ngono. Kok sampai kayak menggebu-gebu deh. Yo, Cek, lagi berbah. Ya sakes. Esok-esok iki wedok yo ngono kuwi mbah-mbah. Padahal mbah-mbah ya adalah hal yang ya Allah. Menjadi sarapan dhewe padahal. Mbah-mbah sapa? Lah iyalah kok. Cuma kan tapi kan ngono iki aku ngewange mbek ambek ya Allah. Ya Allah ya Allah. Iya. Ya mak ya Allah, ono to. Kita mikir lah. Iya. Semua itu si paling sregep umbah. Heeh. Kata ya Iman. Duh, kita umbah-umbah. Bos, iya, mangi terus tuku kuwi mampir buah naga. Aku ngimpi pengen buah naga. Terus tak tempat buah naga gimana? Coba ben ini kuwi. Kae lho nduk upload. Mpon lah. Lho. Oh, buah naga ku ning murah iki, Bang, saiki, Bang. Yo, sebelah. Iya, sakelo eh. Ning tepak iki mitik dhewe lho. Sesuk ngoten bareng. Ki mau lho. Apa sesuk ning ngene, Mbak? Iya, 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 niku lho. Kayak omahe Mbak Yimbian ya, Mbak. Enek kontane ngene yo. Iya, omahe Mbak. Iya, kayak omahe Mbak Yimbian ya. Omahe Mbak Yimbian iki. Iya, ngene. Iki iki kontak. Dirimu yo tak ewangi gawe kontak. Iya, kok WA-e. Tapi jelas sesok anu, kene kudu ana konten masak. Soale akeh iki personile. Empat-empat ta? Heeh. Aku jurine mbek mae. Aku iso bega tepur pran mae. Yo yo. Aku pirang dino mbak gak tau rene ate. Ate ketemu pas kuwi, pas pengajian. Wis terakhir kuwi. Tenan iki. Ya kan kuwi ngurusi pesenan. Ya kan pesenan rengetang selawe. Yo yo. Nek aku bebak Mbak Palupi, bebak Pak Ed, Mbak Jess, bebak Idah, bebak Tata iki wis biasa, guys. Meskipun aku tuwe apa? Enom dhewe tapi yo roh batese, Mbak ya. Yo roh batese, tapi nek Mbak Palius asoy banget. Besok aku jak ke Jogja ya, sayang. Jangan aja apa bisa, Bu. Anjay. Daripada pas tajak mangan mie. Tajak mangan mie ayam. Tajak mangan soto. Dimplok pisan. Pong, sotone gak enak. Bacal piye jajal? Aku enek bakule. Heh, enek mbak aku. Aku yo sung. Apa intene iki? Iki yo ndang gak enak. Ndang gak enak ngono. Nyelimur aku. Sotone gak enak. Tenan iki. Wong tau tajak medayung gone kancaku ora legi. Bu, wedange gak legi yo. Ya aku tetep poin. Dene iki gak iso, Mbak. Mbok kon bersembunyi gak iso. Apa? Yes. Malah bahaya. Mm-hmm. Ini tipe orang sih gila sama sekali gak pernah rewel tentang makanan, Mbak. Apa dimasak itu, apa segala macam. Asyik. Ya cuma teriman banget. Tapi nenek ini ngopo oke, nak yuk mis kena. Makanya kayak mendingan Indus Mbak Indah yang makanan. Indus Intan. Jujur deh nih. Tenang. Ya pernah. Jujur. Mendingan Indus Mbak Intan. Jujur dia guys. Tenang, jujur deh nih. Dalam menilai makanan. Apa? Itu masih dua. Wes guys, kok lanjut lagi, dadah. Nah, untunge kok omahe sing gurine iki yo. Lah, iki kepene iki cah peserta perjusami. Nama Muhammad Fatih Dio Pratama, Kompi Majapahit. 8 sampai 10 Maret. Tanggal 8 sampai sesok. 8, 9, 10, 10. Sesok aku budal deh. Jam berapa? Jam itu sepatu. Wah, isuk yo. Isuk. Hari banget. Guys, persiapannya yo. Sarong, goloro, kopiah. Ini ki, nek anaknya Bunda Dewi prepare. Ya jelas aku biar, ra tau di prepare siapa-siapa. Aku prepare Dewi jenis. Syukur tak payung. Syukur dendam to.
guys, kita ambine tinggo. Oke, sangoni mi, sangoni lilin, terus si sangoni. Eh, klambi turu, klambi olahraga. Mungkin, iki kan gua payung le. Payung. Payung. Hanya udah. Nggak sempritan. Terus kita ambil ini tapi kita tunggu. Ini tapi kita Mbak pita rupanya kuning. Untung nggak tuh kalau pita sak meter. Terus iki sabun, guys. Enek sampo Rexona, cuy. Wong paling si Rexona banget. Sabun mandi, sabun muka. Itu pun kae. Terus enek autan, enek odol, enek sikat, enek sabun. Iki sampo, iki sabun. Sabun kabeh. Coba guys persiapan nih. Kok di panitia? Oh, enggak. Nunggu bantara. Bantara guys. Iki undangane malu. Nunggu bantara bareng ki. Undangane ini. Izin orang tua. Oke guys. Izin bahwa itu terakhir gak digawe-gawe terakhir ini. Di ini terakhir atas dari orang tua. Apa sekolah ya ya. Apa apa guys. Menuju muka-muka. Tidak ada apa-apa. Aju aneh-aneh ya kue. Tenang lo. Baru apa ngomong kenangan lagi? Wayam turu-turu. Turunnya dijelok sampai merbuning gue sing wedok. Lah yo, sampai macem-macem. Aja aneh-aneh. Ngomong Allah kan kelas sampe. Lah yo wis ae, mesti kan tetep ae kudu kowe kudu menjaga dirimu sendiri. Emang yo aku juga kan guru apa gulai kresek guys, saya soal kresek harus tutup. Mas iki nemok siji ning oh guna aku ndelok iki kena siji kurang siji karo lah kayu ini wes kan gue kayu bareng guys. Ya wes guys, sekian dulu konten hari ini. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan ditunggu next konten yang gak kalah seru berikutnya. Iki si cowok mangan ya, kasih dulang ngira mangan. Kenapa ndak anak mie tengok ngapi? Wah, wis mumet aku. Terus nanya pakne aku kan. Kenapa? Dolan. Iki. Di kelompokan. Yes guys, sekian dulu konten hari ini. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan tunggu nanti nanti gak kalah seru berikutnya. Doa terbaik untuk kalian semuanya dimanapun kalian berada. Dan terima kasih juga sudah mendoakan baik-baik. Semoga doa baik kembali kalian mendoakan. Sekian dulu konten Pak Allah hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.